sing ora duweni unggah-ungguh, ora duweni suposito. Dalan rupak lupa kedisian kowe sing menungso ora duweni tatanan. Kene rung tumindak tangane wis kemlawe. Sopo? Kang Masturi Gonoto, kae kadangku sing tak tresnani nang ya gene lanyu-lanyu, pangucapku kowe pengen nugel gulune Kang Mas. Ora idep kuwi kadangmu. Sing baku aku netepi dawuh bapa guruku, yen iki kesempatan bakar mulya uripku ayem tentrem ning negaraku. Bisa kowe kelakon nugel gulune Kang Mas. Digonoto wis bisa nyempal bau kene. Kelakon ing bawah ngene. Dadamu tamani pusat. Loh, lai janane. Bagus. Ampuh. Kos. Yoko, yoko. Sing jenengi sedulur kuwi, nek ngerti sedulur kecelakaan ini, terjatuh apik tenanku. Sae. Pancen atiku sing apik tenan iki. Kula ngertos jenengan ora entuk nesu. Ning kula entuk nesu. Lah kuwi lho. Dununge dulur nom ngeten iki nggih to. Ya aku tuku ngono kuwi. Sing kandha sapa? Sing kandha sapa? Sampeyan iki kebangetan kok wong tuwa kok ora kena nggih panutan. Lha piye to dipiye to di? Wong kaya ngene kok malah diugup, dibalui. Kudune ra yo dikandani sebecek aja nganti gelut. Kowe alah kon bacot. Kowe iki kleru iki, kleru. Aja ngono kuwi. Ora ana aja ngono kuwi kok ngene iki apa enek. Nuwun sewu Pak Masuri Gonoto. Umpama kula nesu niku pun pas lan lumrah jalaran napa? Jenengan niku adang kula sepuh. Nek kula gagas niku berkang Mas Handoko Putra. Umpama Kang Mas Handoko Putra ora entuk nesu, nek kula nggih entuk nesu. Sik. Saya aku tak takon. Pripun? Birawa Seta karo Sekti Kemau nang pertapan Argawilih. Nggih. Kuwi ning gone sapa? Teng kene jenengan. Sing di omah sapa? Jenengan. Lah kowe wong loro ki sapa? Tamu. Tamu. Lah wong dayuh kok nglangkai karo sing di omah. Rene jenengan asin. Lho aku ngopo? Kudune jenengan ora miwiti ngono jane kula ya ora jane. Lah aku ki lak jejering kadang tua ki yo ngeman karo adine to. Lah ning wong dayuh kok ora manut karo sing ndek omah kuwi ora yo dayuh sing piye jajal. Lho aku manut lho. Wis ora manut yo kowe, kowe sing kleru. Lho kok malah jenengan mojoke kula niku pri kowe kleru. Lah sampeyan ki yo padha wae kok. Tumbuh entuk tutup kok. Jenengan niku nggih kesangeten wong arep dipateni wong kok mau dilungke nyawane niku lho. Gunung Sari. Nggih. Pati lan urip kuwi sak tenane yo padha wae. Menungso urip kuwi bakale yo mati. Mbok sesuk, mbok saiki, mbok kapan wae. Wong ki ora mati. Kabeh kuwi wis kodrating Gusti, ora iso diendhani. Lah nek pancen kudune Kang Mas mati yo ora apa-apa pancen. Wis kodrate kudu kaya ngono. Ning nggih mboten ngaten iki kok. Nih ngoten lho. Ning nek perkaramu kaya ngene iki, kuwi ora ngrampungke perkara ning nambah masalah, nambah perkara. Kok saged? Ngerti ora? Birawa Sekti karo Birawa Seta kae mau. Kae mau sak burine sapa to?
Wilumaya. Tak liyane Wilumaya. Kang Mas Sasmoro bangun. Iya, Panji Kasatrian ki mbalu. Kadangmu Panji Asmoro bangun. Nek nganti kedadean iki krungu kadangku Panji Asmoro bangun, banjur nesu, apa kira-kira kowe wani? Nek kalih Mas Sasmoro bangun nggih jenengan sing kula jokke. Aku ora tok nesu kok, Di. Aku momo tok nesu ngono wani aku Asmoro bangun. Umpama liyane Kang Mas Sasmoro bangun kula wani. Ana perkara kok dinyang iki po enek. Wani. Wani-wani. Weh, sampean ki iso sabar apa ora? Sabar. Aku mengharap apa sing dadi pejangane Yai Curiganata mati urip ki ana ngesane Gusti Kang Karya Jagat. Umpama kowe tandang aras moro bangun, nek kudune mati ya mati ora apa-apa, nek urip ya urip. Nek niku kanggo nek Kang Mas Curiganata nek kula ora kesusu, Kang Mas. Lah mongko nek mati, aku ning mburimu. Lah tak sumet ben urip neh. Kok disumet padake ben urip meneh. Iya toh. Kaya ublek. Nek mati kowe awel. Mergane kowe kepengin rabi. Lah kula dereng rabi e. Lah kaya ngene iki lho. Bocah nom kuwi anggar kaya ngene iki adaane wong kesusu kuwi bakal kesluru. Kowe ora ngerti akibate apa. Kowe tumindak sing sak karmu dhewe, ning kowe ora mikir engko mburi ana akibate apa ora. Terus saiki ngene wae. Iki aku tak kandha karo kowe, kudu mbok gatekno lan mbok islokke. Mengko nek ana nesune Panji Asmoro bangun. Nganti kowe ditantemi, kowe ora kena males. Loh, wong diantemi loro ora entuk males, ku pripun? Kowe manut ora? Kowe ora kena males. Nek kowe dipateni, kowe ya manut to. Jenengan niku pripun ajeng jelas? Pripun? Wong kula niku dereng rabi wae ngomong nek awel sing mati lakon mati niku pripun sampean iki? Gegelo. Kowe kenapa kok rarun rembug? Moh. Lah wong nek mati kandhane aku suruh rembug ngono nek mati aku ning gurimu. Kowe tak sumet meneh ben urip iki lho. Di. Kowe iki kadangku. Aku kandha kaya ngene iki. Ora loko-loko terus kowe tak kon mati iki ora. Lah, ning kabeh mau mesti ana syarat sarana. Ning kusut to, Di. Kowe iki kok ya kleru nek ngono kuwi. Lah wong diantem kok ora etuk males. Kamu kok diantem iki lara. Dipateni kok ora etuk ngendani. Kamu kok dipateni kuwi ora ngerti. Luntrunge kodrat lho. Aja ngono kuwi to. Kula leh matur kuwi durung rampung. Kowe diantep yo bales ra apa-apa. Aku kandha kaya ngene yo, Di. Mergane kowe bakal tak silai ngampil. Kamu mampir sare kembang. Iya, nah. Kowe wis ngerti kuwi yo. Iki kembang. Kembang. Turi-turi putih. Dong satrio kok digawani kembang kaya wadon. Kaya bocah wadon iki anggepmu iki Gunung Sari iki. Kowe aja ngira kembangku lho. Kuwi kembang Wijaya Kusuma. Dadi sapa wae sing nggawa kembang kuwi diantem ora bakal rasa dipateni. Tamani pusaka ora bakal mempan. Saestu menika? Iya. Wah. Lenling. Eh, ribut. Nek wis rampung aku nyile. Oh, mboten pareng. Ora iso sabar. Oh, iya wis sabar. Iki jatahe sing top. Iya, iya. Nek mengko kowe diantemi, mesti wae kowe gelo ora iso males. Nggih. Itungen wae. Dadi lek katemi kadangmu kuwi ana pira? Nggih. Mengko nek wis rampung, kowe mbalesa. Ini bales semua aja neng Panji Asmoro bangun. Golek ana Wilumaya antem ana. Pareng pun pamit. Kang Mas. Piye iki Curiganata? Rehne sampean wis madhep-madhep kemene Gayu Wahyu. Sarate kala wau kados ngaten. Neng kula yakin sampean ora bakal iso. Karepmu piye, Di? Ngene wae, ben sampean mengko mantep lan iso gayuh wahyu katentreman. Sampean bakal tak lebokke ning jero cuku iki. Piyuh. Seto. Kowe iki bojo guyon. Ya wong awakku sak semene kok dibokke kono ki apa ya arep ora empet-empetan ngene. Lah niki nek cupu-cupu biasa, niki cupu wasiat.
Lha nek aku luwe? Lho nek teng jero mriku sampean ora bakal luwe. Mati kok Jojo. Malah mati kok aku. Sampean iki kepengen gayuh wayuh apa ora? Oh iya, oh kepengen, kepengen. Ora-orane nek kula niku arep mateni sampean. Ya ya wis ya manut aku manut kowe. Aja diseneni neh, bakune aku aja mboseneni terus. Cupu niki bakal kula delehke wonten ing pinggir kali. Nggo, sampean kula lebokke. Ayo, ayo di, ayo di, ayo di. Kangen karo kakang bangun to. Ya sak mestine wong ya garwane lho. Ngono kok ya ora gelem derek coba. Sak apa panjenengan derek rak ya rasa dadak ngenteni to Kang Mbok. Kok kaya wong lanang iki gampang-gampangen dieloni to. Kok lak ya mangerteni. Wong lanang kuwi lagi ana perlu mestine ora gelem diributi. Moko nek wong wadon melu jare kowe kok ndak rewel nang omah bae. Aku sing matur karo Kang Mas Bangun. Ben panjenengan nek ning ndi-ndi dijak. Tinimbangane aku ki ketoke ning kene ngancani panjenengan ning ora diglape, panjenengan pikirane mung ning gone Kakang Bangun terus coba. Ya aja dadi atimu kaya ngono to ra kene. Mula to Kang Bok, aku ki ndak didhawuhke. Wis kepengen rabi. Jane ya wis. Neng aku arepe kandha wedi lho Kang Mbok. Kowe duwe senengan sapa coba? Lho panjenengan kok iso dadak lali lho. Wiwit sepisan panjenengan ki pokoke dadi garwane Kakang Bangun, aku rak ya wis duweni rasa tresna karo kadange panjenengan Kang Mas Sari. Kowe seneng karo adikku? Seneng, Siti. Wis wani kandha apa kepiye? Ora wani. Lah, langko nek aku ditampik piye coba? Aku yo isin to Kang Mbok. Ditampik ku lak nek gedhe, nek cilik. Moh. Ora pareng. Nang aku iki kok wah tumelang ngono lho yo ora kene. Kang Mas kok ora kontur-kontur. Yen diitung ngono wis pirang dina coba? Udakara wis ana 15 dina Kang Mbok. Ning panjenengan ora usah kuwatir. Kang Mas Bangun kuwi satriya sing pinter, satriya sing pinilih. Saupamane nganti ning bebaya ning tengah dalan, Kang Mas Bangun mesti iso. Ora bakal ciloko, Kang Mbok. Yo, tok wae nek bab kuwi. Sarwa mestine wae durasa sing kaya mangkene to. Aku wis sing adine ora krasa kangen kok. Lha kowe adine. Lah garwane ngerti penake kok piye to? Hah? Ngerti penake. Nek adi ora dipenake ya Kang Mbok. Ya kowe engko kan sing menake kan wong liya to. Yo, saiki panjenengan ora usah dipikir. Didongakne wae muga-muga Kakang Bangun kuwi kalis ing sambikala enggal kondur. Sing yo ora kurang-kurang anggon. Tunggake Kang Mas Asmorobang. Guys yo. Panjenengan tresna tenan lho karo Kakang. Yo sak mesine lae penting dateng tetangga ki aja lawan Kakang. Kira aku terus dadi kaya obat nyamuk. Kang Mas Asmoro. Kepiye ni, Mas?
iki piye toh ragil kuning? Oh alah, mosok ya dadak tak ajari. Kang Mas. Kepiye nih, Mas? Kok ora kaya adat saben ya ragil kuning? Panjenengan isin tak ngaku. Karo kadange dhewe ya ora apa-apa, ora nyawang. Panjenengan menapa saya toh? Kadenge dipun damelke karemenan panjenengan menapa kados pundi? Badhe tiram jamaah. Ora nih, Mas. Iki ana bab kang wigati. Kudu tak omongke kelawan sliramu. Kenapa menika? Ora suwe meneh aku bakal dijumenengake minangka ratu ana ing Jenggolomane. Kowe mestine lak seneng to. Nggih, sak mestinipun wong sejeripun garwa ngertos panjenengan menika mulya lak nggih remen to, Kang Mas. Lajeng kados pundi? Yen to kowe seneng aku minangka ratu, kuwi mono lak kudu meranoto kudu ngayomi kudu nentremake para kawula nang praja. Inggih, Lur. Nanging anggonku besok bakal dadi ratu kuwi tak kira ora gampang. Awet to. Gampil kados pundi, Kang Mas? Kabagian kuwi mono mawa pangorbanan. Liripun kados pundi? Duk nalika semono anggonku ngorbanake kanggo ngentukke jeneng sira. Kanggo bisa entuk sliramu dadi garwaku. Saiki mono uga anggonku bakal nentremake para kawula ing besuke aku dadi naratu. Kuwi mono uga kudu ana pitukane utawa ana korbane. Lajeng pitukane menika menapa? Korbanipun menapa, Kang Mas? Sliramu lak wis ngerti yen aku mono wis suwe meguru karo resi. Iki lumayan. Sawijining resi ana ing Sendang Putih. Iki lumayan. Yaiku Resi Wiramaya. Kuwi mono minangka guruku kang kudu tak pituhu apa kang dadi dawuhe. Lan apa kang dadi dawuhe kuwi bakal mbabarake sawijining ilmu. Sok sapa bisa nglakoni ilmu kuwi tundane undhone bakal entuk wahyu Cempaka Mulya, yaiku wahyu katentreman. Mula kang saka iku adreng tekadku kepengin entuk wahyu Cempaka Mulya kuwi kanggo nentremake para kawula ing Jenggolomane ing besok aku bakal radeg dadi ratu. Inggih, Kang Mas. Lajeng kersa panjenengan? Kuwi ana syarate. Wonten syarat-syarananipun? Menapa menika? Kuwi kudu nganggo sarana ilmu ikhlas. Kok ruwet mentok ragil kuwi? Panjenengan iki nek ngendikan mbok rasah mubeng-mubeng to, Kang Mas. Panjenengan gek ndangen ngendikan syarat-saranane iki apa? Yen to iso dituku nganggo bondo donya ya gek ndang dituku. Aja gawe bingung kadangku to panjenengan kuwi. Iki abot nanging kudu tak tetepi. Mergane bapak timbangi uang siji karo kawulo kuwi mono kangguku luwih abot para kawulo mulo. Yen tombian aku ngorbanake kanggo ngentukke kowe, saiki aku ngorbanake kanggo ngeculake kowe. Lho, kersa panjenengan menika kados pundi to? Mbok menawi ngendikan niku sing cetha mawon, kula kok malah bingung. Kowe bingung apa ora terakhir? Aku ya bingung iki, Kang Mbok. Cetanipun kados pundi? Kanggo bisa antuk wahyu Cempaka Mulya aku kudu mateni kowe. Nek,
ora ngimpi to. Ngendikan ngono ki mau jroning pangimpen to? Ora. Panjenengan kuwi ling tresna karo Kang Mbok Galuh Candra Kirana kuwi lair tumusing batin. Paribasan nyawa wae ditotohake. Lho saiki kok panjenengan malah arepe mateni kadangku. Ojo ya Kang Mas, nanging iki mono kanggo kamulyane kanggo katentremane para kawula ning Jenggala maning besok. Aku ngerti nek saliyane Kang Mbok Galuh Candra Kirana rak yo iso. Aku lak wis aku ora lika yen to kadangku mati. Kabagian kuwi pawa pangorbanan. Kang Mas Asmoro, Bang. Napa sampun panjenengan tetep isu ya pangandikan panjenengan kala wau. Saestu meniki. Wis. Panjenengan kenapa pisahan kalian ku? Aku kudu mateni kowe. Panjenengan badhe merdaya. Menapa panjenengan menika mboten emot kalian pangorbanan lampuh-lampuh terus nopo kalian panjenengan to Kang? Ora usah ngiling-ngiling. Ora usah ngiling-ngiling bab kala semono ya. Saiki sing kudu diadepi ing besok aku kudu meranoto prajane Jenggala Manik. Mula iki kanggo pangorbanan. Kang Mas Asmoro, Bang. Kuwi Kang Mas. Kula ature panjenengan menika nyemot-nyemot. Aduh ya, lampuh-lampet pangorbanan. Panjenengan badhe. Kula menika kathah. Rasa tresnamu kelawan pun kakak. Ampun kados pengharapan. Lalekno lalakon kang kawuri. Kabeh iki kanggo kamulyaning lakat tentremane Jenggala Manik. Kowe kudu tak pateni. Kowe kudu tak pateni. Kowe ora sampe melu. Kowe ora sampe melu. Sampe asiko kalian kula kampung. Kowe kudu mati sekarang. Kalian kula. Kowe kudu mati sekarang. Hei.